Beste kijkers, van harte goedenavond en welkom bij deze nieuwe aflevering van Blindjong. Het is aflevering nummer 57 en hedenavond hebben wij twee gasten in ons midden, oftewel in de studio, om met hen lekker te babbelen omtrent hun voornemens om een bezoekje te brengen aan het land van hun voorouders. Ngadorake keselamatan ing waktu iki marang poro pemirsa sing tansa tak hormati Captain Dus duweni siaran sing diarani Blencong yo kulinane ing wektune dino Rebo malam Kemis disiarake lan diambali ing wektune dino Minggu sore antarane jam 6 tekane jam 7 utawa tekane jam 6:30 lan ing wektu iki aku kedayuan dening wong loro iku salah sijine bapak lan ibu sing duweni pemanggih kanggo dolan kanggo melu rombongan Dharma Wisata ning Mancanegara ya ning negarane nenek moyange. Ayo dirungokke sing kepenak supaya ne bisa ketambahan informasi. Bapak Samidi lan Mbak Rachel, selamat bengi. Selamat bengi ya. Pak Dus. Selamat bengi Pak Dus. Piye kabare? Ya, apik. Dina iki aku ya bunga bisa teko ana ing studio kene. Mas menoko aku ngaturake keselamatan marang para penonton kabeh. Oke, matur kesuwun. Iku mau tak sebut jenenge Pak Samidi Ronorso lan Mbak Rachel Rejo Pawiro. Rikalane aku disuruhi dening Mas Riki lan Mbak Gina ning Mersoreh iku pandit murliweh kanggo nyekseni rapate Mas Riki bab anggone arep gawe Dharma Wisata ning tanah Indonesia. Aku Wiro utawa kepeduan Mas Samidi lan Mbak Rachel ning kono iku ya arep padha dolan rono. Ya awake dhewe duwe tujuan melu rombongan dolan nang negara Indonesia ya. Miliki negarane nenek moyange aku yaiku negarane bapakku. Mbak Rachel, iso ngomong Jawa ta? Ya ya iso ngomong Jawa. Ya kaya sing diaturake dening Pak Samidi mau Mbak Rachel ya padhae penasaran nyuskireh kepiye negarane mbamu aku ngomong mbamu nenek moyangmu sing bakal mbok tiliki terus saiki wis nyuskireh ngono. Ya aku nyuskireh kepengen miro baku iku urepe mbiyen nang kono kepiye ya aku ya kepethokan mbaku dhewe nang kene aku umur 10 tahun masa iki aku wis gedhe wis nyana ya aku pengen ngerti mbaku iku sangko nendi sangko Indonesia biar didongengi bae ya, asal usul sangko nendi masa iki aku nyuskira kepengin anenging saiki gampang miturut zaman global moderne teknologi songko internet wis gampang golek. Iya. Wis mbok golek. Ya tak golek ya. Saiki mbakku dhewe sing songko Indonesia iku songko provinsi ndi, songko kutha ndi, deso Van Velekstad of Komstig ware. Yo informasine yo songko Nederlandse in Oost-India. Yo, biar jenengi mono to. Ya, saya iki Trans Indonesia. Oke. Okay. Yeah. Oke, okay, Pak Samidi, konco lawas, konco nom tekani saiki. Lho, umure wis piro, Pak? Umure jek 600. Saya sakit punjul. Oh, sakit punjul ya isi adikku ngono. Yo. Adikku apa anakku? Anake aja bisa. Oke. Okay. Ini ngobrol yo gado lojo ya. Men sing delok iku wah seneng ngono lho. Iya. Arep nang Indonesia iku ya regane tiket
mesti larang. Menawa iso dorengake iku. Wah, larang tenan Pak Gus. Sajane yo ngempet. Nah, ora ngempet, ora bribe-bribe, klumpuk-klumpuk yo ora bisa teko mergo iku tekete karo sangune iku nak digawe tuku tanah nang kene iso entuk sitok. Pamane nak gawe tuku mobil saya entuk loro, Pak Gus. Kira-kira piro iku, Mas? Iku kanggone iku wong loro iku tak jagani entek 10.000 karo sangune dhewe cek joko-joko meneh menawa kok nang kono macet urung iso mulih dadi cendesan 10.000 opo iki ero Pak aduh lah iku ajine ero sak ero wis selikur SRT lah kaping 10.000 lah iku piro wis 200an mulane sampean bisa ngomong wah kena gawe tuku mobil loro ya kena gawe tuku tanah utawa tuku kebon iku kebon. Oke. Lah iku Pak Samidi apa Mas Samidi iku mau ngasono apa ning Suriname kerjanane apa ya ora ngenyek ya toh ora ngenyek ora ngasorake ora apa itu jenenge ngiro lah kok iso nglumpuk akeh duit semono akeh iku aduh kejarane bakul Pak kok iku wong tuaku iku mbiyen tukang bakul ati anake terus sak putune kabeh bakul sak senajan sing kerja nang kantor nang omah ya ecek bakul lah iku kira-kira pirang tahun nglumpukne duit semono akeh iku kayak Pak Gus, suwe ya mergo dhewe ngirit saiki supaya ini bisa teko sing kelompok-kelompok upamane seminggu ngombe 5 botol upamane iku diungkret 3 botol nanti wong loro kabeh ngirit nah orang ngirit ya ora teko ya iku ngirit songko anggone maune kulino 10 botol, semune seminggu 10 botol, male 8 botol apa 7 botol. Lah iku kahanane ning badan ora ana bedane. Jane tambah apik nang badan amarga koken ngombe limun malah gulane dhuwur, Pak. Saiki aku bisa ngomong ngono kepiye? Contone to. Yeah. Wong sing tukang nyeret, iya. Tukang rokokan. Nambani ku angel. Ana panggonan kanggo nambani wong sing ndaki wis first lah. Iya. Lah iku armedot iku angel wis ndaki to. Lah iku Pak Samidi bisa nyegah perkara iku. Amarga duwe kekarepan, duwe tujuan kepengin ngerti, kepengin weruh negarane simbah-simbahku. Amarga itu mau bapakku ya wong saka negara Indonesia mau aname dhek tekane ana ing negara Suriname iku mau saka tanah Jawa dheweke ndek umur 9 tahun oh cilik aname iku mau simbahku teko ana ing Suriname iku ora dikontrak ora diwerek iku karepe dhewe. Anaming ana perjanjian ora kena nggawa bocah cilik nang Suriname. Anaming kena nggawa bayi. Iku senajan Pakku wis ndek umur 9 taun diaku bayi kan supaya bisa entuk kerjanan ana ing Suriname. Amarga krungu Suriname iku tanah subur, tanah makmur, nek ana kerjanan iso entuk bayaran sepapi. Negara sing lojinawi, lojinawi. Lah iku terus simbahku iku nang Suriname teko ana ing iku ana dusun Marienborg. Ya, Marienborg iku nang Marienborg kejo Rembang tebu karo Mbah Kweto Ibmu. Yo ana sing Rembang tebu, ana sing ngundu kopi. Terus bar sangko kono manggon ana ing Lilidor. Wis pisanan songko anggone wis lebar kontrak terus panggone Lidoro. Ya, kontrak kerjanan. Ora diwere kontrak karepe dhewe terus nang Lilidoro iku mergo nang kono gawe arep.
ngetutke alas. Alas sing ana kayune. Dali dorop tanah ndi? Iku tanah kopi jompo. Kopi jompo. Nah, mbahku lanang iku mau jenenge Sardi. Ana menang kene jenenge diganti. Diganti Rono Reso supaya ne iku mau nang sedang bisa sukses. Lah mbahku wedok jenenge Kasaran. Iku sangko bapakku. Lan sangko makku mbahku lanang jenenge Sono Smito ora diganti. Lah mbahku wedok Pawiro Ulomo. Iku dongengan. Miturut riwayat wong sing jaman kontrakan wis bar karo kontrak ya al is it an free kontrak koyo sing last kontrak periode iku tahun 1939 iku free kontrak tante nak wis bar nyambut gawe 5 tahun iku ora dibekso iku sing akeh kejobo podo manggon nang liyo-liyo panggonan iku ning Bawali Lidor yo kaya dene Java Weh karo Altona Weh. Iya. Lah simbahmu iku manggone nadi mone nang yo nang dalan Lidor. Oh. Dan Westerspoorbaan opo ten Oosterspoorbaan. Ooster. Iya iku Pawetan. Pawetan. Okay. Ya dalane ya Pak Pejompo yo Lidor. Oke. Okay. Amarga mbaku uga iku manggon ning Ten Oosterspoorbaan ya bawa wetan to. Iku nang Altoona Weg sing akeh nang kono terus iku Java Weg lan uga The Kraan Weg. Biyen Purwodadi ku urung ono. Mulane wong sing sangka The Kraan Weg karo sangka Java Weg sangka Altoona Weg iku buka kebon, buka alas ning desa culane iku nang desa, desa kebon baru. Mulane wong The Kraan Weg tekane sprene nak nyeluk Purwodadi desa ora ngono. Wah, arep nang kebon baru kok nak canom-noman ngertine ya buka desa ngono. Oke. Bapakmu temeko ning Suriname duweni umur 9 tahun banjur karo mbamu manggon ning Lelidor kopi jompo. Iku nggawe areng. Pekaryane mung nggawe areng. Nggawe areng karo nandur ketan. Karo nandur kelopait. Singkong. Singkong. Iku singkong ya ya ketelo ya. Telo. Digawe goma ya. Gawe goma. Pak Samidi wis ngalami kepiye nggawe goma? Wis ngalami jaman biyen ya kaya ngono rekoso banget. Nak nandur telo itu songko alas, nak parti gawe areng terus ditandur telo jagung, jagung gonis sing itu gonis sampu apa jenenge sampu rowo rowo itu terus ditanduri ketan karo pari terus baku ani-ani ya, sitok ngono. Iya aku ngalami dhewe iku tau melu ani-ani ben apa iku jenenge wong jaman biyen iku ngerkoso uripe ya nak waktu rendengan kleneri gentet karo kruteri gentet iku padha nandur pari ngono to kok sak kelinganku nyebar gabah terus tukul iku terus didaut terus ditandur lan matun iku nganu keto ngresi nganu kaya ndangir to lah bariku iku nak wis waktu kanggo undu-undu panen yaiku ngani-ani terus ana waktu sing muni diarani iku diret terus digepyok ngono aku biyen nak kon ngiles gabah jan najisku yo aku ora menangi iku oh kon ngiles gabah durung kelingan menawane iku nah bojoku menawa cek menangi mergo simbae kono manggone nang Slutwek. Oke. Okay. Mbak Rachel. Iya. Pak Samidi ngomong mbamu songko Slutwek menawa iso nyeritake dongengane mbamu
rikelane manggon nang Slutwe? Aku ra rada terheriner kepiye anakku cek mulai 10 tahun. Maraku oh. Well ya, aku well ngerti, aku yo dimomong karo simbaku. Dekne simbaku yo as kontraktor ning Slutwe, Slutwe. Nang kono iku nang ndoro apa? Kopi. Ya. Aku soso iso ngelingke kuma for the rest ora. Ya. Oke. Mbakku wedok yo barang kopi nang Slutwe, memanggone nang Komowena in the Butte van de Hulp. Sampeyan tekane diwoso yo manggon nang Komowena. Iya, manggon nang Komowena tekan. Sekolah nang kutho apa sekolah nang Komowena? Nang Komowena. Iya. Iki bulan apa iki? April ya? April. So arep ning Indonesia iku bulan September. Ya, 2 September. Lego ditung kurang pirang sasi iki April. Mei, Juni, Juli, Agustus tekan September 5 sasi. Rasane kepiye mau deg-degan apa duweni pemikiran bunga apa kepiye jajal diceritake. Ini. Dos no feyman detekan. What for gevoel heb je om de kijkers uitleg te geven? Wah, dang teko to dinane, dang teko to kaya apa ngono ta? Ya, aku ya ya spaning, aku ya sak jare 5 sasi iki ya cek tambah kelompok-kelompok meneh, tambah golek sangu. Oke, dadine nang kono ora duwe ati sumelang, ya, ora duwe samar engko menawa ora bisa jajan. Napa ora sing tak deloke tuku-tuku blonjo ora sing tak deloke lupisan jajan kemana. Nah kanggone jajan karo mangan iku mau wah sampe jalaran aku wis ngalami dhewe ora nggawa sangu akeh sembarang iku murah. Maune tak bandingke karo regane ning kene KFC nang kene piro maune. Lah ning kono ora nganti $2. $2 iku dus ya mutet vergelyke. Nak tetuku vergelyke. Lah nak mangan iku ya mangan kanggone kaya sak mestine iku kaya sego kucing ngono. Iku kleno porsi buntel ngono. Godong karo kertas ngedluang. Lah iku nang kene pirang atus? 1000 apa 2000? 2000. Yeah. Rupiah mbiyen 2000 ya ora aneng. Oh, 3000 in SRD. Nak 3000 mbiyen saiki. Lah saiki yo ajine saya salat munda wan amargo in dollar, sak dollar iku piro saiki? Sak dollar Amerika sedollar duit Suriname ya udakara selikur to. Ngono. Nang enak kanggone mangane ora kekurangan. Tak wenehi weling ya Mas, ya pesen. Ning kono aja jajan ning pinggir dalan. Amarga on higienis. Ora nyatur, aku wis ngalami ping pindho, sepisanan iku aku keterak murus iku 2 minggu dangse didikempot kok ne obat aku iso mari saknalika. Terus nek ning restoran sing gedhe-gedhe ning hotel iku aman, veilig. Ana ngene warung pinggir dalan nak madarane iku wetenge iku ora kuat ya terus iku langsung murus ngono terus on the good ojo jajan sumar ngono to ameng aku nak ndelok nang YouTube ya sembringa terus nyenengke iya nyenengke sembringa tenan wong kono wis kulino to iya dan awake dhewe iku this is friend for us iku gevaarlik sehr gevaarlik iku pesenku
dames en heren kijkers, de heer Rono Reso Samidi en zijn wederhelft, Mbak Rachel Rejo Paviro, hebben het voornemens om het land van hun voorouders te bezoeken en wel in de maand september 2022. Ze hebben gespaard. Ja, een ticket naar Indonesië is sowieso globaal 3.500 US euro. Euro. En voor twee personen is het tweemaal. En je moet zakgeld hebben. Alhoewel ze met een tour gaan, desalniettemin dien je toch wat te hebben, reserves te hebben. Vandaar dat Pak Samidi gezegd heeft van ik heb dus reserve opgebouwd en ik wil nog meer reserve brengen. Ten meer omdat het nog 5 maanden gaat duren voordat de dag aanbreekt om op vertrek te gaan. Dus vanuit Suriname, Nederland, daarna Maleisië en Bali. Bali behoort ook tot Indonesië, maar Bali staat gepland op het vliegschema. Ten meer omdat ik die bijeenkomst had bijgewoond. En als het goed lukt, of als het lukt, als het goed is, dus na Indonesië, dan gaan ze dus op Maleisië verblijven, of in Maleisië verblijven voor een paar dagen, daarna Nederland en terug naar Suriname. Wat de heer Rono Reso Samidi gezegd heeft omtrent, mijn vraag was, hoe ben je aan het geld gekomen? Hoe kon je ticket kopen? Hoeveel is het? Samen met zakgeld die hij gaat brengen is sowieso 10.000 euro. Reken maar uit. In Surinaamse dollar is het meer dan 210.000 SRD. Goed voor 2 auto's te kopen of een stukje grond. Ja toch? Ja. Dat? Ja. Dus ja, maar heeft het voorover. Heeft het jaren gespaard. En vermeld die te worden dat hij en zijn ouders afkomstig zijn uit een familie die de ondernemerschap uitoefent. Vandaar dat hij in staat is om te sparen, beetjes bij beetjes. En hoe hij dat geld kan opbrengen, ligt aan het feit, heeft zo net uitleg gegeven, voor een voorbeeld, of gesteld is dat hij bijvoorbeeld 10 flessen softdrinks per maand gebruikt, dan vermindert hij tot 7 tot 8 flessen. Heeft hij dingen gekocht voor een paar maanden die hij dagelijks gebruikt, dan vermindert hij die dingen, dus die dingen die hij moest kopen of had gekocht, wordt het verminderd om centjes te kunnen sparen. Vandaar dat hij in staat is om die target te bereiken. Zijn target of hun target is dat in de maand september een reis naar Indonesië wordt ondernomen en wel met een groepje of met een groep, ik weet niet van hoeveel mensen in totaal, maar mensen uit Suriname, mensen
uit Nederland, mensen uit België en mensen uit de Antillen. Dus ze gaan daar in Holland ontmoeten en vanuit Holland gaan ze richting Indonesië vertrekken om een maand lang te genieten van de mooie dingen van Indonesië. Kangone, Pak Samiti, opo sing mbok nglangeni yen Bapak Samiti temu ning Indonesia? Sing tak langane sing aku kepengin weruh negara Jawa sing simbahku iku manggon kaya apa? Ya angel padha cara ngomong, no kene bisa ngomong. Nang ngono iku mu kanggone wis tentu dos sewel Pak Samidi als Mbak Rachel hebben een speciale verlangens. Yeah. Verlangens in die zin van hoe gaat het zijn? Yeah. Qua situatie en de sfeer, etcetera, etcetera. Menawa Mbak Rachel bisa nyerita ake waktu iki tekan esok bulan September rasaniku piye yang temuku ning Indonesia ngono to? Iya. Well, aku yo verheug pengen wiro negarane Indonesia simba-simbaku sing saka kono. And aku pengen ngerti gone kaya apa antwe barang wong Jawa, antwe wong on support orders sing fun alamal fanda. To meron deal sense of fun Indonesia this kudune di respect the way to the koma nek iku urepe kono kepiye roots the kayak fawase usa leva hoe het was daar toen misschien niet meer hetzelfde maar het land zelf te beseften van fawase koma ya oke. Iki mau aku ngomongnya ngono Pak Samiti, kanggone kelangenan ya. Apa menak ning Indonesia, aku arep tuku ngono, apa aku arep golek ngono, jajar diaturake. Oh, aku ora ndek kelangenan. Aku seso among kepengin weruh. Ora ndek kelangenan. Mung kepengin weruh. Nenek moyangku negara Jawa kaya Indonesia kaya apa? Sesuk kaya ngono. Oke, bakal keleksanan ya tak dongaake Mbak Rachel lan Pak Samiti anggone duweni tujuan kanggo dolan utawa tilik negarane nenek moyange bisa gangsar lan selamat. Ora ono alangan opo-opo, ora ono gangguan opo-opo, tak bujekne ya bisa tambah rezekine isik limang sasi kanggo nyimpen kanggo nyelengi men bisa tambah digawe sangu ngono lho. Iya. Iki ya patere nyimpen iki ngirit kan supaya bisa tambah sangu menawa ono barang sing kepengin dituku bisa nggayuh. Lah nek wong loro menawa pirang nek KLM iku oleh tambahan sak cover to, wong siji lha iku oleh rong cover ya iso nggawa oleh-oleh saka kono. Ya. Sing tak tungake ya awakku dhewe bisa nggawa oleh-oleh dadi bisa nggawa pengeling-eling. Barang sing dibutuhake kanggo penguripan iku ya bakal digoleki dening Pak Samidi kaya dene buku-buku ngono. Nek kanggone buku-buku wis kecukupan. Oke. Okay. Mergo aku ya entuk buku saka negara Londo, iku saka Indonesia, lan semenoko aku ya ora lali padu sing nggae aku buku sak mono kae. Ngasih aku sing maca durung rampung. Ya. Ya,
aku bunga banget Bapak Samiti duwe aturan kaya mengkene. Sepisan meneh tak dungake bisa keturutan apa sing digawe tujuan lan target Mbak Rachel menawa arep nambahi rembug Happier noch istu tefuhe apa arep nggawenei pesen marang konco kenalan kabeh wae yen sok ing wektune bulan September Mbak Rachel arep dolan ngono arep tilik negarane mbae darom mulane ana apa kuwi jenenge paribasan oh mbamu Jawa mbamu negarane mbamu jajal iya negarane mbaku Mbak Kaman karo simba Mbak Kaman simba Mbak Nawi ya aku wiro barang neng family book nek karo foto nomor 709 VV iku opo barang iku aku yo nyusira mar ik wil iedereen alle Javanen die in Suriname wonen wil ik ze allemaal ik zeg niet dat het moet maar het onze roots te gaan bezichtigen die van waar ze komen Indonesië ticket is wel duur maar als je ernaar streeft sparen heel hard sparen om je doel te bereiken om toch voordat wij heen gaan toch te gaan kijken van waar onze voorouders komen. Want dat is belangrijk. Belangrijk is ook voor mij dat we onze kinderen de taal Javaan ook heel veel moeten leren. Tegenwoordig zijn er veel kinderen die de Javaanse taal vergeten. Lali, ora iso ngomong Jawa. Aku iso ngomong Jawa, omdat pakku yo leri aku ngomong Jawa. Boso yo rotok titik-titik, mar atkom loh. Mar Jawa in the scene, ngomong inter respecten karo wong tua, yuro kudune iso ngomong Jawa, ora ngomong Netherlands. Iku aku ngei, kepengen ngei advice an film. Film mensen kutok awang tua, iso ngomong Jawa, ojo ngomong Netherlands, ojo kewelda of verwan, mar in die zin iedereen wil ik zeggen, het Javaanse taal, laten we onze Javaanse taal niet vergeten. En vooral als we ouderen zien, ik heb vaak gezien dat jongeren, de ouderen, de oudjes, de simba's, wie dan ook, antwoord geven in het Nederlands. Laten we dat niet vergeten om ze te respecteren, om in Javaanse taal te beantwoorden en met ze ook te praten. Dat was het. En voor de rest, voor degene die toch ernaar streven, namelijk kepingin wiro Indonesië. Het gaat misschien iro, misschien 5 tahun, 10 tahun sparen, maar tekan. En als je een doel voor ogen hebt om iets te willen doen in het leven, is dat het. Om de roots om naar Indonesië te gaan, om te weten wie onze voorouders zijn, van waar ze komen, Indonesië. En het zou goed zijn als wij weten van waar onze voorouders komen. Dat is het, Pak. Zo is het, persoon. Yeah. En je moet trots zijn als je meertalig bent. Ja. Al versta je op dit moment geen Javaans, ja. Dus Nederlands ben je echt machtig bijvoorbeeld, maar je moet trots zijn wanneer je meertalig bent. Kaya dene ik mau bisa ngomong Jawa, bisa ngomong Londo, coro Londo, bisa ngomong coro Spans, coro Engels, iku meertalig. Ik ben trots op mezelf. Senajan aku nggunggung awakku dhewe, aku bombong. Trots op mezelf, bisa nyauri basa Inggris, a little bit. Bisa nyauri basa Spanyol, pequeño. Bisa nyauri basa Londo, ya. Dus ik kan mezelf behelpe. Nanggung iku mau diomongake basa Londo, geng oleh
penguripan geng golek kaweru ananging ojo lali basane dhewe yo mudar wal hetia fans ora pitung ngono iki mau nak tak rungokake nyelengi utawa spar nyimpen duwe eneng dongengan true story iku ono salah jijine bakul gethuk ning Indonesia kepengin ning haji munggah haji lha iku samben dino nyelengi bakul gethuk lho sing gendong apa iku mau tenggok ning mburi lah pirang puluh tahun bisa nyimpen duwe akeh ning Indonesia senajan sampean duwe-duwe karo bird nak arep dalang haji karo giliran lah si mbak iku saking diideni dening sing gawe urip dening Allah Subhanahu wa taala bisa keturutan senajan bakul gedhok bisa budal ning haj ora beda ngene ikmo sing diomongke Pak Samidi ya nak duweni tujuan al-syadul for ogheb khairfur tentu bakal keleksanan kaya apa sing bakal diwujudake sok ing bulan September karo Pak Samidi lan Pak Rachel menawa ana pesen saka nggone Pak Samidi apa arep nambahi rembug kanggo pinutupe siaran iki monggo Pak. Ya aku duwe bootscap iku nak cara jawab ya Pak Dur. Pesen kanggo para sedulur lanang lan wedok upama sliramu arep kepengin weruh ikmu tanah pulau Jawa Indonesia orang delok gajiamu oke orang delok gajiamu saya itu delok senajan gajiamu oke nanti orang nyimpen orang ngespar ya orang duwe simpenan senajan gajiamu saya itu nanti nyimpen kayak ngespar ya gue bisa duwe celengan bisa duwe spar help bisa tuku tiket ya itu sing belangrik sing ngespar orang sing belangrik gajiamu oke gue orang ngespar ya orang bisa tuku tiket iku bootscrapku sesuai yang iku teknik. Oke, matur kesuwun anggone sampean karo garwane sampean tembuko ning studio kanggo duwene keterangan ya miturut apa sing tak suguhake menawa ana klera-klerune anggonku nyuguhake pitakonan aku ya dimaaf wae. Senajan duweni pengalaman, senajan wis tambah umure, tentu ono klerune, yo aku dimaaf wae Mas. Tak kira wis cukup anggonku duweni siaran iki, siaran Blenjong ambalan nomor 57 menawa ono klera-klerune uga ono lalae lan keplesetting tembung, aku yo nyuwun maaf marang kabeh wae. Bapak Ibu, Simbah Kakung, Simbah Putri, Paman Bibik Siwo, Mbak Yu, Adik, sing podo nonton siaran iki, aku diwenehi ngapura, lan saredene iki isik bulan Ramadan, yo aku ndongake para kaum muslimin lan muslimah anggone podo ibadah siam, bisa temeko sing digawe target, bisa keleksanan sing digawe tujuan tekane dino bodo utawa Idul Fitr. Sangga kene aku nyuwun pamit bisa kepethuk meneh ing liya wektu tot so far this edisi van Blenjong het was aflevering numero 57 bedankt voor het willen kijken en graag tot een ander aflevering. Goedenavond.